koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho. Wah. Cengengas. Dadi Janaka glelengi jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapoke. Bola-bali mung njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ana. Janaka ngoten maring adang. Mundur mir. Junguk nang kono ora. Ana nang mburi kono. Lha iki sing kawogan kok ora ana. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing ngarake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok. Wong ora entuk kalah, Werkudara iki ora entuk kalah apa piye? Rewek. Cuwek ndasmu. Wah. Gong iki. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu aku ya bakal bantu. Tenane iya aku ki bendaramu kok. Seneng tenan aku bakal kelakon tenan tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to? Nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? Bantu jotos rene. Jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos ki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Slamet Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wa, ku ngaturke bekti ya wa. Ya tak tampa. Bagong slamet Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet wa bilung, buktiku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tuwa tampan ana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Sing penting sehat ya, Wa. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, Wa? Yo, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedo, Wa? Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, Wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukokke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Wa. Tapeke ya, Wa. Lah, ora tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem yo. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa?
Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisir sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponamu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar ngelekke, Bagong. Aja wanton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duar ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos lho iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. Togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh.
Himalaya iki ngendi aku radong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake ro dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan iki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Wis ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wengah. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre kurat Janaka kepruk bata kowe.
Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegang. Wis ben nengki wae. Ngopo? Aku ngaturake gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan toga. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toga. Malah jijiki. Wis ben nengke wae lho. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Rasangku gedeng. Ana-ana ora. Wong nganggo gedeng Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, gek mangkat. Ana togang. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar. Menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina.
mboten wonten jamak limrahipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Nala Gareng, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapake malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bale Martya Kunda. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Iya. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti kula katur kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune tampan ana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ingkang aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sakmangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya nuninggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sakmangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sakmangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bale Martya Kunda Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipa nirmala, jambu mete. Jambu dipa nirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ya aku ora ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipa nirmala, pelemper tangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Menapa kula inggih dipun paringaken ngicipi jambu dipa nirmala apa ulun? Nala Gareng, ulun keparengake. Pelemper tangga jiwa, ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa ya, Reng? Iki abab jambu dipa nirmala, pelemper tangga jiwa. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Iya, ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing kula aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning ewadene aku mbok paringi, lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Indra wonten timbalan. Cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipa nirmala pelemper tangga jiwa. Dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan Nala Gareng apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra. Mari konten prayitna semuriris
Marekaten prayitna semulire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kalian menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa to Tirta Amerta. Tirta Kamandanu omben-omben ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Tru. Heeh. Kuwi tela apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ha pelem Pertangga Jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae, Tru. Ah iya. Menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya nalika semanten pelem Pertangga Jiwa Jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget semanten ugi Ki Lurah Nalagaring tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagyat pikulun Bathara Narada. Ndak slantek. Oh, Bapak dokoh banget ya. Nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papana ana ing pinggiring candra dimuka wahyaning mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe wantun dhateng pangaos Paduka Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lha kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kunda Manik mongko menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem Pertangga Jiwa Jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten lemut Purwadasina. Dalan nyuwun mapunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyuwun priksa? Lah kok panjenengan Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah.
Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang Kakang Rada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Ala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula mika namung ngemutaken. Sampun, sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal. Menika wonten astanipun pun Jatimurti. Monggo, monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Suram Dewangkara kengken Liam netra pracenang le nanging sukma moksang triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aja Kakang Semar. Kala garang Petruk Bagong. Kala garang Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kenang apa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibane Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwadasina. Yakin aku ora bakal setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nolo garing. Iya. Ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Lah dadi ngopo? Bekti kula kunjuk ndara. Iya, Peter. Ora dadi ngopo? Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Iki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon mraga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem Kakang. Mboten apa-apa niki dinggo. Dinggo, mbangane ora ana samben.
Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Yang jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten napa-napa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Ya wis iki kudu ndara ya. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Ndur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ta. Ndur rene. Jan piyayi bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petruk. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuh. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Srigandhi. Wara Srigandhi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Sembilan Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ora gelem aku tak ajar lho, ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Waktu brok cemplung kawah Cadewa. Iki mereka truk. Era Pak. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni truk. Petruk. Ngapa emel? Cejes ora ya. Apa ora gancane nek wong. Gleleng. Wah, aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar, Bu. Rasudi ya. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati. Kowe ora ngaturke panuwun malah Janaka dureng-ureng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane karo sandangane sapa ya, Gong? Ha sak ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togog Emir. Kakang Togog. Heeh. Aku kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togog. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogog. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah ning kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh.
do jatuh cinta karo aku. Terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan neng kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru ya monggo biasane nek jagone iki mesti neng Ngamarta ya Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong asu ae cangkeme ana. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek togok iki ming duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi. Biar modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Ndereke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Singolino prapting lalis. Aduh. Ngapa reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti gegulung. Omongane ora cetha. Kelakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula kok. Janaka dinganakne Werkudara piye? Waduh plok ndase.
sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok meng kowe werku dhewe. Sikilmu tak jawel iso klumah, Kresna ku tak jawel iso mingu. Ngapain tro? Arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe nutun Ndawrawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak gerogoti otakmu kowe tekaning batu. Dan iki Janaka wis sekolahane ndi ya Werku Dewa? Ora weruh. Wah jengkel aku weruh ket mau. Wah nggugu karepe dhewe. Njupuk gada rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya, rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene. Guyang-guyu jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Udu. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning njaba. Kae lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mengarep nuruti anak kula li arep mbangun. Napa Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Mbangun desa. Ning ora duwe prabeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-napa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong napa? Nek ora kelakon bangun trima dientrengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kalih kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong ajeng diboyong teng kayangan merga sumpahe Bagong jare ngoyake bali marti Kundamane. Kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan. Tekan kayangan kula disugata tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Barang kula pangan jebul wis diborehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah. Merga kula diblicuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omong menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu arep ngopo?
Nek wis krungu arep apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura sepira kluputan ulun diagung pangaksana bugulun Bathara Guru radadika kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna nyuwun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulun Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandhakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong kepengin bangun desa kabeh wragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine sineksen keblan papat segara gunung isine ngruna wengi apa kang ulun ucapake sayekti ora bakal lincat. Kakang Semar Kakang Semar. Kakang ngono apa Kakang? Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah malah. Wah bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Nek sampean mau baca sumpah lho. Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mengene tumbas semen kalih gesik. Iya Bagong mengko bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya men ya mulai ya ndak serah dicemplungke kawaca ndak yo. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula. Isin tenan aku. Gek matur. Kakang Semar, kula. Isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si malakama. Ah, ora malakama.
Oke wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Aku malah sumbangan nes sing dijaluk. Mengko bakal tak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Sampeyan mau perang kali Janaka kalah. Janaka sineng kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, nggih pun. Piye kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nuthuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Yen mahapunten. Ngopo Bagong? Kowe kok guyu? Nek kowe guyu, aku seneng atiku. Yen dadan ngene kula, langsung aja. Piye kurang cetha? Waduh, cilaka iki tenan mesti pres iki yakin. Nuwun sewu, sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok, Ndar. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten? Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi nganten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara, oh Ndara niku sae sanget kok piyane. Niku nganten. Nganten nggih Ndara. Wah jane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah ditutukke ning ndasmu. Wah, mergi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi Karo sapa? oleh PLN. Anu napa? Oleh Betara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing dadekke ku Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwataga. Dadak ngene toko iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ngewangi kula nggih Pataga, nek ra sedaya manggih Padang. Ngerti balen iki tanganku aja digojeki sapenake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya wong ngantil kiwa Ndara iki juruse kiwa tengen maine. Ambake padake. Wong edan bebeda Bendara. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong golek Ndara Werkudara. Kowe ngapa itu tumbak cucukane? Ora ngerti mau takoke kok Bagong endi terus kula goleke aku ngono. Wah, bandem ndasmu lho, Ndra. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora gawe sengsara ndak tuman. Ah, sama. Ora ono. Koyo dadi gleleng mau. Arep tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah ping pindho. Wah. Cengenges. Dadi Janaka glelengi lan jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora izin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapoke. Bola-bali men njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nggugu arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot saltoe, main coprae. Waduh. Padake nyepelekke ora. Janaka Wonten maring adang.
mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ono nang mburi kono. Lha iki sing kawogan kok ora ono. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing ngarake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok. Wong ora entuk kalah, urku dolo iki ora entuk kalah wae piye? Rewek. Cuwek ndasmu. Wah, Gong. Mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengen bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu kok. Ah, Seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu. tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to. Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Werkudara bantu apa? Bantu jotos iki. Jotos ah, jotos. Lho go ngerti bantu jotos. Jotos ki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku ya. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng kok enak ora. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Ini gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho.